Bathara Durma Gati Petruk mundula aja gawe gegel tinimbane kowe dilanjap dening Kulawa kowe mundula Petruk aku ngeman karo kowe ngeman karo nyawamu nek lagi lepudul cilaka cilik lolo gedhe tekaning pati oh no piye Dur lemuk remuk wis rekane ngelekke kali Petruk kowe mundula mumpung kowe durung dilanjap dening Kulawa kowe mengijen tanpa luang nek nganti kowe engko mungca Kulawa kowe kalah Petruk ndupak cangkem kula man mak bles ki ketusuk apa ngantem bles to maksud kula bres ning ra iso omong bres dadi bles wong kena iso omong bres kok wajal para gantang gejluke lemah klekalke terus Petruk mumbul dada kula didak kali Petruk la iso ambegan man kula nek mboten kula mesti semaput sumpah pun lah terus piye pun kula nyemanggaken kalah wis lemuk pokoke awake man Wiladar Kurawa sapa sing arep maju ning pabaratan lho sinuwun Prabu Baladewa kok malah ditata-tata kaya dikapak Kurawa sapa sing arep maju watak Citraksi geman arep mungsuh Kura Petruk po Petruk kantong bolong ora gelem mundur saka negara sanus niki di man sila bentar ngayonake karo Asmarawati bebareng mati tak wujuti maju ling gandang letan kula Sadèrèngipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul bidung teling rong klapa. Ampun ento ambek bilih wonten lupat kula anggen kula munjul sapa paduka Sang Nata. Ora dadi ngopo Petruk matur sembah nuwun. Critanipun Petruk nika nadyan wujuding mung loro saudon telu saurupan ning nuwun sewu dalu menika kula dados piyayi. Lho. Dadi piyayi lire piye? Mergi sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nek saka karep kula dhewe tetep Petruk niku dadi wong kere, tetep wong ora duwe, ya mung sak batur. Ning gandeng sing kongkon kula niku para her-her. Sing utusan kula menika para minulya. Ing atase Petruk menika mung kewanakawan kok dipercaya karo para her, para minulya. Niku tegese kula kecipratan derajat pangkating sing utusan kalih kula. Sing utusan sira sapa? Nalika semanten negari Ngamarta menika ngawontenaken parapatan agung dedrek rembak boten sanes kejawi namung badhe nglamar putra putri negaring Sela Bentar atmajanipun Prabu Asmaradewa ingkang wangi Dewi Asmarawati. Nalika semanten sinten ingkang dipun dawuhi boten sami boten sami sagah krana sami dereng ngertos papanipun negaring Sela Bentar. Kula ya ming meneng mawon wing derajate Petruk. Lah kok dumadakan sinuwun Prabu Darma Kusuma menika nuding kula Petruk tratap. Kula maju. Kowe sing
seneng dolan kowe sing seneng samba mrana-mrana golek ana negara Sela bentar lamaran Dewi Asmarawati ngaten menika tanpa nganggo dipikir panjang kula tumunten budal lah kok jebul teng dalan kula niku ya bingung ora ngerti nggone kok mangkat kula niku bareng tekan dalan kula takon-takon terus dumugi wonten mriki menika mila sinuwun sowan kula menika dipun utus punden Pandhawa badhe amboyong ingkang putra-putri wewangi Dewi Asmarawati badhe kula boyo wonten negari ing Ngamarta. Anakku bakal dikersake dening para Pandhawa. Nggih. Lho, lah sak banjure arep kanggo apa Petruk? Lho, dirabi. Ngoten. Sapa sing bakal dadi temanten lanang? Lah niki masih dalam musyawarah. Lho kusik. Wong nglamar wong wedok kok mantene durung cetha iki piye? Nglamar wong wedok kok mantene lanang durung cetha iki piye? Ah mriki wau ya dedrek merga sapa sing arep didhawuhake kali Ndara Dewi Asmarawati. Nek Ndara Werkudara niku garwane wis 3. Wau ditari kali Sinten Prabu Darmakusuma. Apa kowe Werkudara? Wah. Wegah. Kesel ngoten niku. Saya terus Ndara Janaka niku malah bojone ora iso ditung nang ndi-ndi eneng. Apa kowe Janaka? Ndara Janaka ya klecam-klecem. Raden Janaka wangsulane piye? Pengendikane piye? Menawi kula nderekke mawon Koko Prabu, namung kula tak sumerep calon manten wedok. Kula selera menapa mboten? Raden Janaka ngendika kaya ngono. Nggih, ayo Kang. Niku karepe ya cocok karo atine, cocok karo rasane lagi dipek. Ayo angel. Iya. Lah ngono niku mboten wonten sing purun, terus Petruk didangu kali Ndara Puntadewa. Apa kowe truk ngoten niku karo mesem. Kula nggih ngerti nek Ndara Puntadewa niku gojek. Kula muni mboten kula niku arep sing nggo ragat apa nggo nyicil mendring bendina wae kangel ora jamak-jamak. Kok malah arep rabi meneh kurang gawean. Lah terus arep dirapeki karo sapa? Perkara niki mengke gampil. Ning sing jelas niku rawuhipun Ndara Asmarawati ingkang putra menika wonten negari Ngamarta, tartemtu mangke mboten badhe dawuh wonten juranging kasangsaran, ning badhe dawuh wonten juranging kabagyan. Lha saking menika Gandeng Petruk ingkang dipun utus samangke kepareng nggalih paduka Sinten Prabu Asmaradewa menggalihaken aturipun Petruk kaparingaken menapa mboten menika gumantung dhateng panjenengan. Menawi kaparingaken ngaturaken panuwun ingkang tanpa pawindhan, nek mboten sebabe napa, jarane napa, Ndara-ndara kula Pandhawa menika musti kaning satriya. Sapa ta sing ora tepung karo Ndara Pandhawa? Ya ing bab samubarange. Ning apike Ndara Pandhawa niku kondang perkara becik lan kelakuane sing apik. Mboten kok kondang perkara ala, mboten. Dados ingkang putra dipun wengku dening para Pandhawa menika mangke sami kemawon panjenengan Sinten Prabu menika pikantuk kanugrahan. Krana pikantuk mantu salah setunggiling piranganipun Pandhawa pepunden kula Pandhawa. Iya Petruk iya. Dos pundi kula namung kantun nengga paringaken dhateng kula menapa mboten kula namung nengga Sinuwun Prabu Asmaradewa. Menawi mboten nawa sampeyan panjenengan mboten welas kalih kula. Monggo kula dipun kanteni Purbawasesa. Petruk kowe tak kongkon ora entuk gawe bali tekan negara Ngamarta tak tugel gulumu Barataya. Napa mboten rekoso? Kula niku wis mangkat blas ora disangoni. Tekan riki mengke ora entuk gawe mulih. Tekan negara Ngamarta takoni Sinuwun Prabu Darmakusuma, piye Petruk entuk gawe apa ora? Mboten Sinuwun, Werkudara idaken cengele Petruk. Nyet. Kilat kula melet teleler. Modar. Panjenengan ora welas kali kula ya welas karo anak bojo kula, anak kula isih cilik-cilik, bojo kula isih cilik-cilik. Anu apa? Apa bojo kula iki nek omong sembrono kula niku kula sembrono ta omong tembu niku sakarep kula iya Petruk nggih lha nyuwun ngapunten bojo kula ya bar-babaran nganti kula mati mergo kula ora entuk gawe napa mboten rekoso Petruk wonten dawuh kepiye nggonku bakal paring pangandikan kelawan jeneng para sebabe ewuh kaya penggalihku.
Jalaranipun kowe ngerti Sang Tapa Begawan Durna rawuh mrene sekalian kelawan Nalindring Mandura uga ngayunake anakku Asmarawati. Weh. Niki iya. Nglamar Dewi Asmarawati? Iya, pancen mengkono. Ajeng didhawuhke kalih anak Ngastina, putra Ngastina ya kuwi Raden Lesmana Mandra Kumara Petruk. Mangkiriyen sabar. Mangane sampeyan mengke kewirangan kula aturi sabar. Sabar piye? Mergi panjenengan nek terus paring pangandikan mergo kula mung derajate ngaceplik niki piyayi-piyayi terus panjenengan ngebutke piyayi maringaken ke putra dhateng Begawan Durna kula nuwun sewu lho sinuwun, kula nuwun sewu. Sing jeneng wong tuwa niku pengin anake seneng. Sing jeneng wong tuwa niku pengin anake mulya, lahir lan batine. Lah iya, mesine kaya ngono. Oh nggih. Ning mboten nonton sing jeneng wong tuwa kok nyengsarake anake niku mboten nonton. 1001 wong tuwa sing tegel weruh anake sengsara, luwe-luwe weruh anake urip ing kebak kasangsaran menika mboten badhe wonten. Klebu aku pengen anakku kuwi seneng lahir lan batine. Lah, nek putra panjenengan kepengin seneng lahir lan batine, mang paringke kura. Dhawuh kalih piranganipun para Pandhawa salah setunggal. Yen panjenengan menika maringke ingkang putra menika kalian Begawan Durna, wah cilaka. Lho kok cilaka tegese? Sampeyan pun tau ngerti Lesmana napa dereng? Lesmana Mandra Kumara putra Nalindra Ngastina. Nek jenenge aku wis ngerti, ning nuwun sewu, pasuryane aku durung ngerti. Nek pasuryane ya lumayan. Dedeg piadeg ya entuk, nuwun sewu rupa ya entuk. Ning nuwun sewu, uteke. Lho, kusik. Kok nggonmu kasar uteke? Uteke Lesmana piye? Piye? Nile. Lho tegese piye? Nuwun sewu. Kula nek rada maju ndak mireng kalih sing do kawegan nggih. Iya. Rada kentir. Apa? Lesmana ndamu sentir. Waduh cilaka iki. Rada majeng mulih nggih, rada maju. Iya. Rada kentir. Pekok. Ampun suruh pekok. Nggih. Sama nek prisa mesti malah kemekelen. Anak ratu kok saben dina melu parkir ning pasar niku nek mboten ngono mboten. Nganggo rompi terusane parkir ngono. Prit. Ngoten niku Lesmana niku. Mongko nek bengi nyuluh kodhok. Lah. Niku kula kerep. Lho kok kowe ngerti? Lah kula kerep ngancani kok. Nek ora ndek kanca mesti ngebel kula. Petruk aku kancane nyuluh kodhok. Kula niku ya seneng mawon wong kula ngancani nyuluh kodhok niku ya dikai dhuwit, dinai brana picis. Lah kula niku wong ora duwe dikai brana picis ya manut wae nek didhawuhi kok ya. Lah napa sampeyan ajeng ikhlas? Napa sampeyan ajeng seneng? Putra panjenengan sing kondang ayu nganti jagat kebrebeken kok mung dipek karo wong pekok. Nuwun sewu lho niki. Kok mung dipek karo wong kentir. Ya bener. Brana picis pirang-pirang, derajat pangkat pirang-pirang. Ning apa wong kabagyaning batin menika mung cukup diwenehi derajat pangkat, diwenehi brana picis. Mboten. Kabagyaning batin menika nadan kekurangan derajat pangkat, kekurangan brana picis, ning nek uripe seneng, uripe kepenak, tresnan tintresnanan, sih sinian, niku bakal uripe kepenak. Arep ming sarwa cukup. Ning arep kebyukan brana picis, derajat pangkat dhuwure sondo langit. Nek ming gerus teng ati. Lho pripun? Monggo Lesmana niku pendak dina wah nika pancen anak ratu ning kok saking sugihe terus ming ngentek-entekke dhuwit kok. Wong wedok niku diklumpukke teng kasatriyane. Terus nyetel niku dosa. Terus do ngomben-ombenan teler. Terus wah wis kaya ngoten niku kula niku ya sok melu soalé. Angge kok dienggo refreshing ning pisan pindho. Nglumpuk wedoke banget terus meja kursi disingkirke nyetel tip kita budel wonten nika nganti wis napa kaya nganti ku napa panjenengan ajeng rumangsa anak sampean seneng napa kaya ajeng rumangsa anak sampean bahagia mboten anak sampean malah kaya tiba teng jurange kasangsaran nek dipadak-padakke
nek ditanding-tandingke ngudume anak ratu nanding-nandingke putra sampeyan dipenggalih sinuwun tingali panjenengan mangke getun timba buri sego aduh walik leh ku omong ki mau sego wis dadi jenang ora bakal kulih dadi sego meneh panjenengan getun ming timba buri ora iso nulungi anak sampeyan nek sampeyan maring kalian Petro durung cetha mantene lanang ning nuwun sewu manten lanang waras kabeh tur ya manten lanang bagus kabeh tumindake apik kabeh nek sampeyan maring Kiteng Ndara Lesmana wah sampun padha karo sampeyan wong tuwa sing nglebokke anak sampeyan teng neraka jahanam niku yakin niku Kocok bleguduk suau gembol sumolole sumorante hawela manusmaning jajalanan Petruk kantong bolong menungso ming batur gedibal 17 wong elek nyelam lipan kowe iki meng kere kowe iki meng panakawane kok ucap mundur wili kaya grojogan nyerwetek kaya bedes sepun bapak Tegalan apa mbok kira Begawan Durna ora krungu apa mbok kira Begawan Durna ora ngerti apa sing entuk kandhake mireng to Mbah krungu areng apa wong nyuwun ngapunten ora ana pangapura kanggo kowe wis ora ana pangapura kanggo kowe sapenakmu dhewe kowe ngias karo putra Ngastina putu Lesmana Mandra Kumara tok senggo Lesmana ki wong edan tok senggo Lesmana ki wong kentir apa ora nuwun sewu lah apa ora lho heeh kae dudu perkaramu ya pancen Lesmana ki kurang saon pancen bener nek ora rasa dikandak-kandake nang kene wong nyatane Lesmana ki pengen rabi lah kok tok onceki elek Lesmana dimana anak Prabu Asmara Dewa ora maringake Asmarawati marang negara Ngastina mergo saka cangkemmu sing wis drangap-drangap tanpa aturan keparat kowe Petruk ana mulo waduh dibut loro ya wonten dawuh kowe ngerti tatanan ora to kowe ngerti tatanan ora kowe iki wong tuwa apa bocah nek kowe wong tuwa mesti kowe nganggo aturan lemu omong nganggo aturan aja waton omong ning ngomong nganggo waton sapenamu dhewe kowe nyias karo Lesmana Mandra Kumara Baladewa iki dadi utusane Kyai Prabu Duryudana supaya mboyong Asmarawati lah kok tak mentahke rembuge Begawan Durna oh pancen menungso ra tatanan gugu ngarepe dhewe rumangsaku tulus kumawasa dumeke dikongkon dening para Pandhawa terus rumangsaku kowe duwe kekuatan dumeke dikongkon dening para Pandhawa oh kowe wis ngina karo Lesmana Mandra Kumara oh perkara iki aku ora trima Petruk Kanto boleh dandani bakardimu aku ora bakal wegah midana karo kowe mangrin hop niki nek kula mengamingu ngenten iki suwe-suwe kula vertigo salah siji mawon sing nesu mengke perkara kedadiane napa mangkrubut loro kula ora wedi lho cangkeme salah siji iso ora salah siji iso ora iki ya mumet sirahku nek terane kaya ngene Petruk nun karemu piye niki padha-padha ngayunake Dewi Asmarawati perkara diwenehke sapa niku ora usah dadak sampeyan nesu kali kula aku nesu karo kowe mergo kowe ngelek-elek Lesmana Mandra Kumara nuwun sewu kula ngemutaken Sinuhun Prabu Asmaradewa aja nganti dawah wonten juranging kasangsaran nek nganti putrane mriku diwengku garwa dening Ndara Lesmana Mandra Kumara padha karo Sinuhun Prabu Asmaradewa nika mentala nyumurupi kesangsaraning atmajaning Ndara Asmaradewa inggih menika pun Dewi Asmarawati perkara kuwi mengko dudu perkaramu niki perkarane Sinuhun Prabu Asmaradewa kowe karo aku nang kene iki padha-padha nglamar kowe ora usah ngelek-elek karo penglamar liya nuwun sewu kula mboten ngelek-elek ning kula ngaturke napa sing dumadi lan napa sejatine sing lakon tur napa sing kula kandhake niku mboten gawe-gawe niku kenyataan niku fakta lho iya ning rasa do ngomongke ning kono-kono kula ngomongke niku mboten perkara kula ngelek-elek karo sampeyan ning kula ngomongke kalian Sinuhun Prabu Asmaradewa aja nganti Sinuhun Prabu Asmaradewa menika nuwun sewu nyatane Sinuhun Prabu Asmaradewa niku ora kenal karo Lesmana Mandra Kumara ora ngerti wujute dadi kudu diterangke wujute kaya ngapa watake kaya ngapa aja nganti Sinuhun Prabu Asmaradewa niku menglung malingke putrine ning atmajane sengsara uripe niku nek cara kula mboten pas kok kian cangkem kowe sampeyan yo kian cangkem lho
Kowe ngunake Begawan Durna cangkem. Lah niki jenenge apa nek udu cangkem? Wong jenenge cangkem iku dadakake sampean yo ngunake kula kok. Lho kowe mek batur. Batur rak wujude. Ning tuwane tuwa Petruk. Nek arep sopan santun ora sang ngunake cangkem wong tuwa. Sampeyan iku arep ketoke jenggote putih, nek diitung umur karo Petruk tuwa Petruk karo sampeyan. Sampeyan lahir lagi wingi, Petrus berabad-abad urip teng alam donya. Ngunekke cangkeme sak penake dhewe. Apa dianggep aku ora wani ngunekke cangkemmu apa piye? Aming cangkem pendhita kaya ngono kok diwedeni. Petruk sabar Petruk. Mangke riyen kula mboten marahi kok, niki sing marahi. Nek kula ken anteng kula ya anteng, kula ken lerem kula ya lerem, kula sabar kula ya sabar, kula ken ikhlas kula ya ikhlas. Nek Petruk dicamak Petruk dianggep wong kleru kula moh. Nyatane kowe kleru. Kleruku nggo napa? Kowe iki ngelek-elek Lesmana, bola-bali dibolan-baleni kaya ngono kuwi rembuke. Saniki ngeten mawon. Niat sampean pripun? Niat sampean pripun? Loh, kowe nantang karo Begawan Durna. Loh, Petruk iki biyen ra wedi karo sampean. Dadi nek sampean ngunak-unake Petruk iki sekalian mawon tak tantang karepmu piye? Wis ngono wae. Macem-macem ora. Iki anggepe kok malang krek iki. Wong tangan-tangane dhewe kok ora entuk. Apa kok kula malang krek nyilih tangan sampean apa? Ora nyilih tanganmu kok ora entuk ora. Rumangsane ora. Ayo sampean ngejak napa? Kula Petruk ning kene kaya ngene, padangane wani, petengane apa meneh? Rupak wani, jembar wani. Oh, ora sawu. Kula tak takon karo sampean ngejak apa ora sawu. Kondang bleguduk gembol semua lole semua rantir ngopo. Sampeyan arep jang apa? Yen ngono kowe nantang karo Begawan Durna. Upama kula nantang sampeyan ajeng pripun? Dudu kene, bapane wong neter kadedayan. Ayo, imbang ana kekuwataning Begawan Durna. Kowe salahke Begawan Durna. Boyongan Asmarawati. Mboten ngerti pamane wong neter kaya. Metu jaba aja kesuwen. Ayo, Petruk. kok dadi malah kaya ngene kahanan sing dumadi pati. Nyatanipun mekaten. Kula sedaya menika awit kasulistianing warni ingkang putra inggih menika pun Dewi Asmarawati. Bekasana karya hujat kang samya tumingal ndadosaken kathah para penglamar ingkang badhe kepengin amengku garwa ingkang putra. Terus aku kudu piye? Samangke Gusti kula ing sinuwun keparwananting dhateng ingkang putra. Inggih menika pun Gusti kula Dewi Asmarawati. Sakathahing penglamar menika mugi katuraken dhateng ingkang putra tumunten sinten ingkang badhe kapilih dados guru lakinipun Gusti kula pun Dewi Asmarawati. Ngono ya, Te. Ih, kasinggihan mekaten yo. Yen pancen kaya mengono bubarno kang padha sebo. Jeneng Sunarsa Kundul Medatun. Prasta dapat tuwa Gusti kula ing sinuwun paramadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik lan tatanen
para kawula negara ing Sela bentar aja nganti ing kasempyuk ing Aradan. Ndara Kartomarma, ya Petruk. Aku sing tekan papan kene. Wonten menapa kok kula dioyak Karasata Kurawa? Petruk rasa dadak tedhing aling-aling. Kowe wani ngembari marang sedyaning bapa Penemban Durna sartaning Koko Prabu Baladewa. Wektu dina iki aku didhawuhi supaya nyingkirake kowe. Nyingkirake pripun kersane? Kowe gelem bali apa ora? Kula purun wangsul nek kula entuk keterangan babagan Dewi Asmarawati putranipun Dewi Prabu Asmaradewa. Nek kula dereng entuk keterangan tentang Dewi Asmarawati kula nyuwun pangapunten. Kula kepeksa ora gelem bali. Kowe ora wedi karo Sata Kurawa. Pakiriyen, biyen ra wedi saiki ra wedi. Petruk ora tau wedi karo Sata Kurawa. Mula nek sampeyan ajeng nyoba karo ponakan Petruk, monggo kula ladosi. Ning nek mengke Petruk menang karo Kurawa, sampeyan do kepirangan aja nyalah karo Petruk. Ora minggat sing arep ing Kartomarma kendharat dening tanganku. Monggo den kula ladosi. Hi merganing patimu, panggawa tak ayoni Ndara Kartomarma.
Ndara Durmagati, Petruk mundula. Aja gawe gegel. Tinimbane kowe dilanjap dening Kala-Kulawa kowe mundula, Petruk aku ngeman karo kowe. Ngeman karo nyawamu. Nek lagi lepudul, cilaka, cilik, lolo, gedhe tekaning pati. Oh no. Wong Salwangsul kula matur kalih Paman Sengguni. Nek mungsuh Petruk niku yen Kurawa dikon mungsuh Petruk niki ibarate kaya dene timun mungsuh duren. Kurawa nadyan kathah namung wujud timun, namung Petruk setunggal wujude duren. Dipun glundhungi mesti mboten kanten-kantenan kawontenanipun. Kalah kawon man kula nyemanggaken. Kula mboten saged menang kaliyan Petruk. Seprika-sepriki kula menika gumun kadang nata kok kalah karo Panakawan karo wujude batur. Kula semanggaken man, satama ya kalah nggih pangestunipun kawon. Kowe anak pendhita ampuh ming mungsuh Petruk kok nganti kalah nek cara aku isin. Kula semanggaken anggipun badhe mestani nyatanipun kula kawon, nyatanipun kula kalah. Dipun menapak-menapakno kalah ya kalah ora sandadak. Kula kakehan alasan malah dipaido ati kula malah lara. Piye Dur? Lemuk. Remuk wis. Lekane ngelekke kalih Petruk kowe mundula, mumpung kowe durung dilanjap dening Kulawa. Kowe mengijen tanpa luang. Nek nganti kowe engko mungsuh Kulawa kowe kalah, Petruk ndupak cangkem kula man. Mak bles. Bres ki ketusuk apa ngantem? Bles. Bres to. Maksud kula bres ning ra iso omong bres dadi bles. Wong kena iso omong bres kok. Wajal para gantang gejluke lemah klekalke terus Petruk mumbul dada kula didak kalih Petruk. Lah iso ambegan man kula. Nek mboten kula mesti semaput sumpah pun. Lah terus piye? Pun kula nyemanggaken lo kalah wis. Lemuk pokoke awake man. Wih ladar. Kurawa sapa sing arep maju ning pabaratan? Lho, sinuwun Prabu Baladewa kok malah ditata-tata kaya dikapak. Kurawa sapa sing arep maju? Watak. Citraksi. Nggih, Man. Arep mungsuh Kura Petruk apa? Petruk kantong bolong. Ora gelem mundur saka negara sanus niki ndi, Man? Sila bentar. Sila bentar. Ngayonake karo Asmara Semoyo. Asmarawati. Bebareng mati tak wujuti. Maju ling ngono gandhan letan kula. Ndara Citraksi dasar kepara nyata. Petruk ngopo? Kowe bali ora? Kula bali ken apa? Kowe rasa ngayonake Asmarawati. Asmarawati arep dipek karo Lesmana Mandrakumara. Mula kowe kalah.
Terus nek kula ora gelem ngalah, kowe perang karo aku. perang karo sampeyan. Ho. Pun mang pikir sampeyan ngomong ngoten niku. Udut anu wis. Saniki ngeten, dipikir sing tenanan. Dipikir piye? Sing mirsani isih akeh. Bener. Isih akeh. Mongko bar limbukan ora do kundur. Betul. Kok kowe kan dadak ngomongke penonton ki maksudmu? Penonton semanten iki wis do mbedhek kabeh. Nek Citraksi mungsuh Petruk niku mesti menang Petruk. Nek nganti menang sampeyan, penonton semanten iki bali kabeh. Penonton semanten iki bali kabeh gelo, atine gelo. Citraksi kok menang karo Petruk ki luwe-luwe mesti ngembet dalange edan, dalange pekok. Citraksi kok menang karo Petruk niku sebagian. Betul. Nek nganti Pak Ratno kagul, sesuk tahun ngarep ora ditanggap meneh. Mergo kagul Citraksi kok menang karo Petruk. Mboten napa-napa, sampean menang kali kula ora masalah. Ning tahun ngarep ora wayangan, sampeyan ning jero kotak nganti bosok. Wah. Ya. Nggih. Mula sampeyan rasa mungsuh kali kula, dianggep bae menang kula, penonton puas, sing nanggap puas, sampeyan bali ora lara awake. Sesuk taun ngarep nek Pak Ratno kagungan rezeki nanggap meneh, Citraksi pentas meneh. Wah, betul. Nah, bener to? Bener. Pancen aku ora mikir tekan semono. Pun saniki bali mawon, bangane kula kalah, penonton semanten iki do ado-ado lho niki Ndara. Ado-ado niki mesake. Do getun atine Citraksi kok menang karo Petruk ki do bubar bali do karo gemremeng balange edan pekok. Ora ngerti wayang Citraksi kok menang karo Petruk, do getun kabeh. Siji ora ditanggap meneh, loro kucem asmane. Tanggapan saya sudah. Ora ana tanggapan sampeyan bosok neng kotak wiyaga do mrongos kabeh. Wah. Lah iya, nek sampeyan mulih nyelametke wong pirang-pirang, Petruk pripun? Sesekecake lenggah. Nggih. Aku tak balik. Oh. Lah sida perang. Rak, mbangane aku dadi wayang bosok. Luwung mundur kalah neng tetep kabudayan eksis. Nggih. Cocok. Tetep ngrembaka. Neng nganti Citraksi menang karo Petruk mengko ndak do ora merti dusun. Bener. Mula aku tak bali wae ning tetep wayangan lancar. Jaluk pamen lho. Piye, Cit? Wayangan lancar. Piye? Wayangan lancar. Iki perkara perang karo Petruk kok dadi wayangan lancar iki piye? Ngeten, Man. Ngeten. Kula maju. Ketemu karo Petruk. Petruk kula tantang. Ha iya. Petruk, aku tekan kene arep nglabrak kowe. Terus Petruk omong ngeten niku, sapi. Sabar. Ndara Citraksi penonton iji akeh. Iki do ngarep-arep perang. Ning nek sampeyan kok menang karo Petruk, kula kalah. Penonton sing do ado-ado do numpak montor ngebit mlaku lan sak piturute niki bali kabeh. Getun. Mergo Citraksi kok menang karo Petruk. Lho, gedene dadi perkara dianggep dalange ora ngerti lakon, dalange ora ngerti wayang. Citraksi kok menang karo Petruk. Nggih to, Man? Heeh. Mula mbangane gawe kagol wong akeh, gedhe-gedhene mengko sik nanggap kagol, sesuk taun ngarep rawayangan meneh. Kula karo sampeyan bobo-bobosok ning kotak. Ora dienggo wayangan. Krikiti tikus. Luwung kula bali ning kesenian wayang tetep eksis. Cocok ta? Gimana? Kok ora ana watu ya? Munggo ana watu tak kepruk ndasmu modar.
Kowe wong Pangeran Pati Kadanata kok goblokmu. Loh, man. Diditi penggalih. Bangane kula ngamuk Petruk kalah, sesuk sepi nyenyet ora ana pertunjukan apa-apa. Nggih. Rasulan merti dusun do ora nanggap wayang. Napa sampean gelem nganggur? Iya ya. Sisi sinden gelungane do didol. Mergo ora ana wayang. Wiyaga ikete dong njamur kabeh do ming do dipepe turut ngarepan. Mergo wayang ora ana mergo kesalahan teknis Citraksi kok menang karo Petruk. Kesalahan sedikit membuat rusak semuanya. Nilam setitik, susu sebelangga. Ngawur ora. Nek gawe ukara wis sak penake dhewe. Nggih napa mboten? Nah iya. Wis ana mundur ana minggaten. Lho, ampun Suman, kula niku golek benere kok. Lah iya. Nggih menapa mboten? Ah iya. Awulung kula kalah ning wayang sesuk tetep ngrembaka. Sesuk taun ngarep Pak Ratna wayangan meneh. Merti dusun tetep jalan. Rasulan tetep jalan. Wayangan tetep eksis. Cacat. Betara kok. Rak. Kukula nggawa rek. Ini mecangkemmu. Lara ati. Wong kok dipringgake becik ora kena. Wayangan tetep eksis. Dus tetep jalan. Kuwi bakale kepenak man. Lah iya wis ora omongan ro kowe wis. Mudara. Sengit tenan. Rumangsaku Kurawa 100 kok sik petuk 90. Ora ana sing waras babar blas. Dur nun. Perang oleh. Nggih. Mungsuhe sinten, Man? Mungsuhe Petruk Kanthong Bolong Dur. Wah, dalah. Petruk ketibal 17. Wong elek nyolok mripat ming batur kok. Ah, mungsuhe Dursasana. Man sekecake kula tak wangsul. Lho. Dur, si. Dur, pun mboten mawon, Man. Wis tekan adoh wonge. Meh musuh Petruk kok gilane ra jamak-jamak. Nuwun sewu nggih anak Prabu, Baladewa kados pundi lelampahan menika nggih. Maning jajalan Sukertane bawana. Wah, iblis lanat Petruk. Kanthong bolong ketibal 17 wong elek nyolong mripat. Kowe derajate ming batur wani nyas Maranata Mandura Prabu Baladewa. Ijeng Maranata Mandura Prabu Baladewa. Petruk ora minggat grete nang kula dadi apa wae. Sing maju rak dudu Begawan Durna ning Durna ngendelke Sinuwun Mandura. Wah, bengok-bengok saka kadohan. Weh, Petruk Kanthong Bolong ora gelem minggat. Iki nata Mandura Prabu Baladewa tandangana. Dianggep Petruk ming wedi digetak kaya ngono. Petruk kulino disenggara macan. Petruk kulino digetak-getak wong ning dalan nek digetak nata Mandura nek liyane dawa dina Petruk. Ayo, iki anake Semar. Prabu Petruk Kanthong Bolong regane ati. Maning jajalan Sukertane bawana iblis.
Wah, kowe batur nek kok kemewat ucapmu kaya ngregem jimat kowe wani ndrat Wesi Abang Barat. Kowe ngerti ora? Iki sapa? Iki sapa Petro? Lho iki pito karo jenenge dhewe kok lali iki. Iki lah sampean niku sinten? Sampean Sinuwun Prabu Baladewa, gene ngerti? Nggih, kula ngertos. Kersane pripun? Kowe bali. Kula diutus pepunden Pandhawa lho, Ndara. Ning nganti kula mboten entuk gawe, saura-urane cilik entuk kabar. Pripun kabare Dewi Asmarawati? Pikantuk kula boyong wonten negari Ngamarta menapa mboten niku kabar sing gumathok kula aturke pepunden kula para Pandhawa. Nek kula entuk kabar kula purun wangsul ning gandeng sing dawuh sampeyan ora diwenang nundung karo Petruk wong kula niku teng negara Sela bentar. Sing duwe wenang niku Prabu Asmaradewa. Nadyan kathah-kathah panggendanipun Sinuwun Prabu Mandura mboten ajeng kula agem ning nek seklimah ngendikanipun Sinuwun Prabu Asmaradewa. Badhe kula candhi engko jiman. Lho yen kono kowe wani karo Baladewa. Petruk tutuk watu siramu mudhar kowe. Kowe niroke Baladewa. Sampeyan niku senengane wis nesu sikik kok. Ora gelem ngrembug kanggo cara bedamen dirembug sarana musyawarah. Ngerti-ngerti anggere ana masalah terus. Prabu Baladewa. Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Iki Prabu Waning Pinto, Wasi Jala-Jala, jajan ora bayar, utang ora nyaur. Dapurmu. Kowe pokoke sae bali. Kowe bali. Nek kula mboten bali, kowe wani karo aku. Nuwun sewu, kula tetep mboten ajeng wangsul. Mbahane kula bali didukani Ndara Pepunden Pandhawa, luwung teng mriku kula modar kula wujuti. Lho. Wani terang karo Baladewa. Lah nyuwun pangapunten lho Den sagedhakan iku lho kepeksa wani. Ora minggat karo maning Baladewa. Kuat nadai Kiai Nenggol aku meguru 20 taun karo kowe Petruk. Mati dereng aku. Sabar nggih, sabar. Marwa sing sang Manggyat Kurda kata kaping irika sang Pinarwasa irika sang Pinarwasa kula aturi sabar. Sinuwun Prabu Mandura kula aturi sabar. Sinuwun sampun ngantos dipun alang-alangi. Petruk saya ngiyas marang ingkang putra Panata Mandura Prabu Baladewa. Petruk saya ngece kalian kula. Petruk badhe kula tegeli menawi ngantos kateman mekaten ingkang getun panjenengan piyambak. Jur nyatanipun panjenengan menika tasih sederekipun para Pandhawa, tasih pepundhenipun para Pandhawa menawi ngantos panjenenganipun Sinuwun Prabu Mandura menika nyikara dhateng Petruk. Menika mangke saged kula wastani kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Mila perkawis menika kedatipun rembag. Kula ingkang badhe dados rana supados sak mangke boten wonten ingkang kula anggep banci ndemban siladan. Sedaya badhe kula sami, panjenengan ugi dayuh kula, Petruk ugi dayuh kula. Lan saparipun Sinuwun Asmaradewa kados pundi? Nalika semanten kula merpeki dhateng anak kula. Inggih menipun Asmarawati. Sareng anak kula dangu sinten ingkang badhe jatuh minangka dados jatuh kramanipun piyambakipun menika mboten milih-milih dhateng calon guru lakinipun. Namung wonten neruba pepanggil syarat pinanganten putri. Lho, syaratipun menapa? Syaratipun menapa Sinuwun? Waton temanten kakung saged batang cangkriman ingkang dipun aturaken anak kula pun Asmarawati menika badhe dipun ladosi wonten ing Madyapada prapteng delahan Sinuwun Mandura
ing Sri Baladewa Narpati Twinareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi Om jagat waisane Bathara Wayaptara jagat waduh Dewaji semban kula sinuwun Prabu Asmaradewa kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene jengandika saged nengahi perkawis menika. Malah samangke kula nyuwun pamit wangsul dhateng negaring Astina angombyong sawanipun pinanganten kakung. Supados saged ambatang cangrimanipun ingkang putra-putri inggih menika Dewi Asmarawati menika langkung prayogi sinuwun. Sinten ingkang saged kundur sarta angombyong sawanipun pinanganten kakung menika sakmangke ingkang badhe tinampi pasuwitanipun saha anak kula badhe ngladosi dhateng piyantun kakung menika kula wau sinuwun. Kula nyuwun pamit. Nggih, ngatos-atos. Sembah kula katur Sang Tawa Begawan Duna. Nggih, mangke badhe kula aturaken kula nyuwun pamit sinuwun. Inggih, sinuwun mugi-mugi lebda ing karya. Menapa kula mboten benten kaliyan sampun panjenengan ngendikaaken sinuwun Petruk ingsun Nalindra ora kena mbanci ndemban siladen semono uga sira bali marang Praja Ngamarta sapa ingkang tinuding dening para Pandhawa bakal mengku garwa anakku Asmarawati tumuli aturana tindak mrene lan batang cangkrimane anakku wadon. Oh inggih iya ngono Petruk. Oh inggih matur sembah nuwun. Nah ingatan kula badhe wangsul jalaran kula sampun pikantuk keterangan babagan ingkang putra-putri Dewi Asmarawati. Iya, Petruk aja kaya bocah cilik. Kula nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati Panakawan. Muga-muga ora ana alangan nggonmu bali marang Praja Ngamarta lan bisa tatas titis sarta teteh nggonmu ngaturake apa kang dumadening negara ing Sila Bentar. Nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati Panakawan Petruk aja kaya bocah cilik. Kawusa ing nedheng lumampah nenggih Kelurahan Petruk kantong bolong riwusnya nampi sabda Tama Nalindra ing Sila Bentar sigra wangsul tumuju dhateng negari ing Ngamarta nalika semono inggih lumampah minggarga medhun jurang ingkang riyari obor amung gebaring ludah kulawan tatit
kasambeting dalu nalika semanten papan cerak kinawi ado papan ado kinawi cerak tunggal papane siji caritane nanging kaya bareng angkate gumelaring negaring tlatah sabrang wonten Nalendra gagah pideksa godhek wok simbar jojo lenggah madaning dampar sineba sanggaring para wadyabala katinon saking Mandrawa lenggahing sang nata nganti kaya perjurit mandraguna Riseteng Nalendra yaksa lalaku kyamal walya ingkang
gambira marang hangise siung metu Prabu Kuramawali an lesos apragambo teater balarso jurnaning lawan Dwi Rorotro ya jagat Dewa Bathara ya bandhaku ya donyaku ya bondo bandhaku dhewe ya donya donyaku dhewe nang brul mbek meyong tergelung sengu wong wadon wong ayu wong manis waladal ora ana wong wadon ingkang keduka ngrubuhake bebeteng jiwa kanalindranku kejaba mung sira Yayi Asmarawati banget nggonmu bondo marang penggalihku wekasan nglumpruk tanpa daya kapandhuk rasa tresna ingkang bobote tanpa beda kaya wong nyangga bumi nganti bingung nggonku napakake marang kahananku nggonku napakake kelawan jejerku minangka Nalindra ing Pulung Kedah Kencana Prabu Gendra Swaropati ingkang bakal mengku garwa kelawan sira wong ayu sira denok doblong tampanana katresnanku tampanana rasa sih tresnaning pun Kakang Yayi Lung ketoke iki kok sinuwun Prabu Gendra Swaropati iki kok miturut pengendikane kaya wong gandrung. Sajake iya. Kaya mau nyebut jeneng wong wadon. Sapa? Asmarawati. Kowe ngerti kuwi sapa? Blas. Ora ngerti. Ra. Wong endi kaya ngapa wujute anake sapa? Mbok kowe munjuk atur ngelingke karo Gustine. Nuwun sewu sinuwun. Sampun kinten kula badhe wantun sumalena munggel pangandika panjenengan nanging kula nuwun sewu. Ingkang wonten ing parepatan ageng menika mboten wonten wanita ingkang namipun Asmarawati namung menika ingkang abdi toga kalih bilung Mbah Rekyana Patih. Ingkang sowan ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula sanata nanging sabab menapa dene paduka paring dawuh mekaten waladal wah ora nyono lah kok tembungmu manis manuhara jumbo karo wujudanmu kowe wanita ingkang sresti ing warna mula barang kowe munjuk atur kersaning pun Kakang biya waduh lega penggaling pun Kakang Bembane kaya wong ketaman pepeteng kepapak obor sewu biar padang trawangan atiku. Wah. Cahayu. Mumpung dina samengko ora ana nayaka Punggawa Pulung Kedah Kencana padha sowan ning negara. Ayo ndak kanthi manjing pagulingan. Laden ana brantaning pun Kakang. Ora usah dadak duwe rasa tida-tida kang dadi atimu kowe njaluk apa watun ora nyuwun tumurune rembulan mesti bakal tak pinanggani. Apa kowe njaluk nganggo nyamping Mas Ginepeng, njaluk nganggo suweng ingkang gedene sak kurungan jago. Matura marang Prabu Gendra Swaropati. Watun kowe gelem winengku garwa dening Prabu Gendra Swaropati, panjalukmu mesti bakal tak pinangkani. Panjalukmu bakal tak pinangkani. Waduh, piye Long?
Ai sembuh nek kaya ngene iki sangel. Wong lanang ki anggere gandrung karo wong wedok nyawang kancane kaya dene wong wedok sing digandrungi, ya wis kuwi gandrung yang stadium akut. Waduh. Stadium Mandala Kerija. Nendang gundulmu kuwi, Gok. ora emosi tolong kowe iki. Tegese kuwi wis gandrung sing kepolen ngono lho tegese. Ngono. Kimcil kepolen. Ah iya. Iya bener. Ngono. Gandrunge wis ora iso dielekke, gandrunge wis ora iso dindakke. Mbok kowe nyedak, Gok, nyedak. Nuwun sewu. Panjenengan nek kaya ngoten niku mengke boten sae kedadosanipun. Sinuwun menika kula ngabdi pun togok. Sinuwun Gendra Swarawati menika ingkang ngabdi pun togok sinuwun. Sampun ngantos panjenengan gadhahi sloga ingkang kados mekaten diwaji. Diwaji kula aturi emut menika ingkang ngabdi pun togok, menika ingkang ngabdi pun bila. Mriki menika mboten wonten Dewi Asmarawati sajaipun diwaji nandhang gandrung. Ingkang semunipun sampun nuwun sewu mboten saged dipun emutaken ning tetep kula aturi emut sinuwun. Dewa Bathara jagat pangestu-ngara. Iya, tokok wonten dawuh. Wis suwe nggonku lungguh ning dampar. Pun kawit wau jam 8 enjing ngantos sakmenika jam 11. Apa aku wis paring dawuh? Mboten paring dawuh ning ngendika kathah-kathah. Aku ngendika apa? Panjenengan ketingalipun gandrung kalian setunggiling wanita. Naminipun Dewi Asmarawati. Malah ingkang abdi pun togok sampun kinten kula menika wujudipun pawestri ingkang namipun Asmarawati. Kula dipun kanthi manjing pagulingan. Wah, bangsat. Kena apa ora ngelekke marang aku, napa ora ngelingke karo aku? Sampun wangsul kula ngemutaken. Pun bola-bali ning panjenengan menika nuwun sewu peningalipun kados dene kosong wonten lho. Ngalamun kok ngendika lho lah menika ingkang bebayani wonten mriki menika ngalamun kok omong ya Tegak. Heeh. Mangka sing diomongke bab wong wedok tegesipun nuwun sapunten menawi panjenengan menika nedeng nandhang gandrung. Tegak wonten dawuh. Mati aku kok. Lah pripun? Aku ngimpi ketemu wong wadon. Jenenge Asmarawati, ndak wengku karo dheweke ora suwala, ora selak manut dadi karo aku. Nggih. Durung nganti lakon aku dawuh karo Asmarawati gregah, aku tungu tangi saka nendra. Nggih. Salajengipun wiwit dina aku ngimpi tekan saiki wis ana Sabtu ari kelungguhan iki. Nggonku ngimpi wancine anggara kasih. Lah kok dadi aku ora iso ngalekke marang Asmarawati, suwe ning suwe gumana musik ana ing paningalku. Ngledha bebeda marang pikiranku, bebeda karo paningalku, ngosak asik karo batinku kok. Terus mula niatku ora bakal kendho. Kok wonten dawuh, kowe batur ingkang wis wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kanan, kowe kebak pengalaman. Nggih. Kowe ngerti negara Sela Bentar. Nadyan dereng mangertos watun wonten namine mesti wonten wujude. Kok wonten dawuh. Aku derekno, aja ana prajurit ing melu. Mengko mundhak ngabar-abari apa sing tak gayu. Nggih. Manjing kampungku tudono papan dening Sela Bentar. Parengipun Asmarawati arep tak jaluk. Menawi mboten dipun parengaken arep tak colong. Nuwun sewu menika pakarti nista. Nista manggih utama. Liripun panjenengan paring dawuh nista manggih utama. Nistaku aku nyalang wong wedok nanging nyolong wong wedok ora tak sengsarake. Tak tibakke ning kasur babut ing kebak kamukten derajat lan pangkat. Oh nggih. Nek kersa panjenengan kados mekaten kula kantun nderek. Mirung aja kene mampan nang kampungku. Ngambah nderek kantor Gok Swawi sinuwun kula dherekaken. Yo.
Kula nyuwun pangapunten, kula ingkang nganyandhet tindakipun paman. Gatotkaca. Nggih. Kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Apa kowe diutus dening Pundenmu Pandhawa supaya nyegat lakuning Sedewa? Tumuli kowe ngruda peksa karo aku. Aku mbok boyong marang bali marang negara Ngamarta. Aku ora sudi. Aku ora gelem dhaup. Yen aku tekan negara Ngamarta mesti bakal dipeksa dening para Punden Pandhawa kudu dhaup karo Asmarawati kentepung wae ora kok nglakoni bebrayan ki terus dasare apa? Kowe kudune iso mikir Gatotkaca. Nyuwun pangapunten. Sampun ngantos duka rumiyin kaliyan kula. Menika wau Kanjeng Prabu Ndarawati manggi ingkang putra pun Gatotkaca. Lho. Kok Prabu nemoni anak lanang Kasinggihan. dawe Kanjeng Prabu paring dawuh Gatotkaca gandeng pamanmu Sedewa ora gelem rabi. Mula kowe sing kudu dhaup. kowe ora guyon lho. Kowe ora guyon, kowe aja ngapusi wong tuwa. Mboten saestu. Tenan? Iya saestu. Lah wis yen pancen kowe sing kudu rabi, kono mangkat ning negara sira bentar. Nyuwun pangapunten, namung kula mboten saged batang cangrimanipun Asmarawati. Menapa Kanjeng Paman kersa mbantu kaliyan kula? Aku kudu mbantu apa? Panjenengan ingkang batang, kula ingkang rabi. Lho. Ngono? Iya. Ning iki ora dolanan to, Nger? Mboten. Petruk saksinipun. Bener apa ora Petruk? Ora. Anu bener. Nyun ngapunten. Makler e. Kok ngerti-ngerti terus didangu ora? Nek pancen tenan tak batange cangkrimane. Nanging sing rabi kowe lho, Nger. Iya. Tenan lho. Iya saestu. Ayo tutun pun paman. Monggo kula dherekaken paman. Asmarawati aku sing teka. Mangga anggro sesumbar lindu bumi kuncing kumaluduk kuntur ketup nang brul mbek meyong tergelong senguk wong ayu ayune dipek dhewe biyo wong wadon kok kaya ngono wujudane iso gawe rongeh penggalihing Raden Lesmana Mandrakwara minujeng rawuhipun Raden slamet niring sambikala wonten menapa dene paduka Raden rawuh wonten ing taman negari ing Sela Bentar Asmarawati wonten dawuh jarene kowe duwe cangkriman apa mbok anggap Lesmana ki wong bodho apa mbok anggap aku ki wong bento aku anak ratu ngelmu kawruhku wis kebak kowe arep gawe cangkriman apa Pak boletus tapak kebo sikile 100 lenggok sunder malinge menggok asune nyander lek lu telek nang alu lek lip telek didulit ayo kowe arep gawe cangkriman apa sanes menika Raden kula namung betah mangertosi ingkang winastan sandanganing raga miwah sandanganing jiwa menika menapa wo dos pundi sandanganing raga ki ya bathik karo kathok sing larang
nganggo gelang nganggo kalung sarwa mas inten mutiara kuwi sandhanganing raga wong sing sandhangane apik penganggone sarwa becik kuwi mesti kajen keringan kuwi sandhanganing raga yen sandhanganing jiwa kuwi ya kuwi apa ya wis ngono ngawur wae wis ngono ngawur wae ora mbok menawa bener aku mbiyen tak awur ya bijine 6 ya nyatane ya munggah wis diawur wae diawur sandhanganing jiwa kuwi wujud kapinteran lan katekunan nggone madeg minangka titahing Gusti ngono ya meng kaya ngono wis meng kuwi bener apa salah Asmarawati mboten wonten ingkang cocok kaliyan menapa ingkang kula kajengaken Raden Edan lah terus inggih kados menapa ing sampun dados sayembara sinten ingkang mboten saged mbatang cangkriman kula tetep mboten badhe saged mboyong dhateng jasad kula Edan yang pripun niki Asmarawati mboten purun dipun boyong tegese kula kalih sampeyan mundur teratur wangsul teng negara Ngastina gagal meneh pencangkanipun Lesmana yang mati kula sing sabar ya putu Andya bala Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring sata Kurawa ing apa iki ngaran Asmarawati kasinggihan mekaten Raden panjenengan sinten aku Raden Sedewa ingkang wingking aku Gatotkaca wonten menapa dene rawuh wonten ing Taman Negari ing Sela Bentar ujaring utusanku jare putri saka negara ing Sela Bentaran majaning Prabu Asmaradewa nganakake sayembara cangkriman sapa ingkang iso mbatang cangkriman bakal mengku garwa kelawan sliramu ngono to kasinggihan mekaten lah iki ngene aku ku duwe anak lanang jenenge Gatotkaca ya sing nang mburiku iki mongko iki durung lakoni daup tegese kepengin daup silaning akrama mula dina samengko aku njaluk karo Dewi Asmarawati keparenga paring cangkriman karo aku mengko aku ingkang batang ning nuwun sewu nek iso kebatang sing rabi dudu aku lajeng sinten Gatotkaca piye sarujuk apa ora nggih namung kula kantun derek waton panjenengan saged batang cangkriman kula mara cangkrimamu apa sandhangan raga lan sandhangan jiwa menika werdinipun menapa yen pener aja minger yen kepengkok aja minggo inggih ngestaken dawuh siji sandhangan raga kuwi dudu brana picis dudu busana wastra bludru sinesotya babar pisan dudu sandhanganing raga iku solah bawa tingkah laku tindak tanduk muna-muni saben dina iku sandhanganing raga kabeh mau kena kinarya gesang ana ing alam donya kuwi sandhanganing raga bener apa ora aduh Raden cumeplong raos sing manah kula dene menapa ingkang kula kajengaken jumbuh kalian pangandika waduka jagat Dewa Bathara Gatotkaca wonten dawuh wis ana trontong-trontong padhang kowe mengku Asmarawati matur sebaru selak mboten kiat kula ora kuat ngopo nyawang Kyai Putri kok ayune kaya ngono sing sabar ming kurang siji tak batange cangkrimane nggih dipun ora dipun sesekaken mawon iya kusike to ingkang angka loro sandhanganing jiwa sandhanganing jiwa menika menapa sandhangan jiwa iku cipta rasa budi
lan karsa. Cipta iku kang nimbang samubarang, rasa iku kang nimbang samubarang, budi kang ngremake samubarang. Karsa kang nindakake samubarang yaiku kang nindakake sandanganing jiwa. Bener apa salah? Coba. Ingkang salajengipun katresnan menika wonten pinten ana loro. Menapa kemawon katresnan mirunggan lan katresnan sejati. Katresnan mirunggan menika menapa? Wong sing duweni rasa tresna nanging tresnane ora sejati, tegese ora lahir batin, mung milik karo sing diduweni. Upama sing lanang kuwi tresna karo sing wedok, milik karo bandaning sing wedok, semono uga kosok baline sing wedok tresna karo sing lanang merga milik marang bandaning sing lanang kuwi katresnan mirunggan, ora lahir batin. Lajeng katresnan sejati menika ora ana ingkang ngungkuli katresnaning ibu kelawan anak, kuwi katresnan sejati. Dituku nganggo apa wae ora bakal iso, dijoli nganggo apa wae ora bakal iso. Asmarawati, Raden matur sembah nuwun Raden. Lho kose. Bareng wis iso tak batang kok kowe nyedak karo aku. Wangune kowe arep ngerangkul lungayaku. Ngarep mau aku ora is kandha karo kowe to. Sing batang aku ning sing rabi Gatotkaca. Mboten. Kula mboten saged badhe nglampahi menawi kedah rabi kaliyan Raden Gatotkaca. Tuwin langgati Raden Gatotkaca jering kang saged batang panjenengan rabine ya karo sing batang cangkriman. Kosek ning mau aku ora wis kandha karo kowe. Sumangga anggenipun badhe paring dawuh ning kula tetep kedah kaliyan panjenengan. Kosek kula Gatotkaca. Ngger wis tak batangke kowe rak olah edan malah lunga bocah iki. Mati aku. Raden panjenengan. Wong edan kowe. Wonten menapa? Jarene kowe sing arep rabi kok kowe lunga iki apa? Kula menika ngawasaken dhateng pun Asmarawati menika mboten kiyat. Biayo ayune kaya ngono trimah medal Jawi. Kowe tak kandhani to, wis iso tak batang cangkrimane. Menawa iki saestu. Wis. Ning Asmarawati ngoyak-oyak karo aku. Lho, sing rabi kedahipun kula. Lah iya aku tak ndelik iki Asmarawati tandang ngono-ngono aku ora iso karo kono. Raden, Napa? Panjenengan Raden Gatotkaca. Iya. Kula kedah madosi Raden Sedewa. Kanjeng Paman ora bakal kersa dhaup karo kowe. Sing rabi aku dudu Kanjeng Paman. Kula mboten saged nglampahi. Ora iso nglakoni sebab apa? Krama kula mboten tresna kaliyan panjenengan nanging kula tresna kaliyan Raden Sedewa. Kowe tresna tenan. Saestu Lahir batin. lahir batos Yen Kanjeng Paman sedo, kula nderek peja. yen Kanjeng Paman nandhang ruga tegese lara, Kula badhe nderek sakit. Tresna kula lahir batin wonten pundi Raden Sedewa? ning kono, oyakan kono. Waduh, mati aku. Waduh, mati aku. Petro, aku tulungono, Petro. Petro, aku tulungono, Petro, aku tulungono. Sabar. Enten apa? Aku doyak-oyak Asmarawati, Petro. Lah mergane napa mboten niku penak lho mengkari geleme kok. Emoh, aku ora iso nglakoni. Ya. Ora ya suwe-suwe iso. Petro aja tak bu. Ya aduh, ora sak gegem nek njabut ki. Njur sak gegem ora. Panjenengan gila kalih Dewi Asmarawati. Aku gila Petro lenggah mriki. Ndelik teng mburi kula. Iya.
Ngoyak tenan Petruk. Ah wong wedok niku nek pun seneng wonten niku. Ngoyak terus pokoke ora pati-pati ora urung kecekel. Iya, aku tutup ana Petruk. Nggih, nggih. Pun boten sak kuwatir. Ora kuwatir ning aku tulung ngono lho Petruk omong ngono nek Sedewa ora ono. Nggih, pun siap. Menika sinten? Aku Raden Gatotkaca. Mbuh Racaturan. Kula Petruk nate sowan Kang Rama. Raden Setiwa wonten pundi Kilura Petruk? Lah kula mboten ngertos. Panjenengan kok ngoyak Raden Setiwa kaya babon kok ngoyak jago ora wangun. Ya ben wong tresna kok ora peduli wangun apa ora sing migati aku ngoyak pokoke. Walah. Tresna tenan. Truk. Goleki bojomu. Apa? Kana. Yo. Ana apa yo? Wih lah edan Petruk malah lunga iki lho. Ger tulung ana pamanmu ger. Aku tulung ana Gatotkaca kowe aja gawe wirang. Aku wis wegah dhaup karo Asmarawati, aku ditundha lunga saka negara Ngamarta nek aku bali. Aku gandeng renteng-renteng karo Asmarawati apa ora wirang bebarang. Aku delikno Gatotkaca, aku golekno papan sing primpen. Paman kula simpen wonten Kancing Gelung kula. Kancing gelungmu? Nggih, kula lenggah wonten ing Kancing Gelung kula, Paman. Asmarawati. Kula wonten dawuh Raden, ora usah ngoyak-oyak. Aku ngilingke karo kowe. Kula mboten peduli. Mboten badhe leren menawi tresna kula dereng tinampi dening Raden Setiwa. Tetep kula badhe madosi Raden Setiwa. Kowe iki wong wadon apa ora isin? Kula sampun mboten gadhahi raos isin. Menawi nuruti dhateng katresnan kula nyatanipun ingkang saged batang cangrimanipun Raden Setiwa. Kula badhe tetep nderek Raden Setiwa. Ora manut karo aku mentolo karo kowe. Menawi badhe mejahi dhateng kula semanggaaken. Iki marganing patimu. Sinandhak dening Sang Gatotkaca. Nalika semanten sigra den lebetaken wonten ing Kancing Gelung. Raden Sedewa ingkang wis rumiyin kalebetaken wonten ing Kancing Gelung krana mlajar tebih karaos sayah. Mila katingal sare kepati madyaning Kancing Gelung. Dewi Asmarawati mulat Raden Sedewa sare madyaning Kancing Gelungipun Raden Gatotkaca sigra nututi sare. Keparing ing Jawata kekalih nglilir saking anggenipun sare. Wis kepareng dadi jodho dhaupe renteng-renteng karo nuntungan mandhap saking Kancing Gelung ing Sang Tetuka. Paman mandhap saking Kancing Gelung sampun kekantenan asta kaliyan Dewi Asmarawati. Lah ya wis piye meneh wong jeneng wong doyak-oyak ki nek ora pasrah. Ya ora ngono, ya wong nyatane ya wis jodho kabeh. Pedro. Nun. Nggonamu eneng ora? Napa? Wong lanang sing maune wegah ning sidane gelem. Oke. Klebu kula barang niku. Ana panunggalane. Ana.
Jebul kene ya ana. Sampeyan niku nyemoni niki. Ora sesuk wonten niku mbok kajenge nek kagol penggali malang rekoso lho. Nek sing kakung moh meneh sing wedok nguyak-uyak meneh sampeyan kali kula dadak mlayu-mlayu ngalor ngidul. Iya, Petruk. Nggih. Pun mantep. Wis, Petruk. Syukur. Watuk kok dikelirke. Ora apa-apa, mula watuk tenan kok ya. Syukur nek pun madhep mantep. Iya, Petruk. Nggih pun nyatane ngendikane Ndrawati Dewi Asmarawati menika mbeta kanugrahan. Ya muga-muga iso ditampa dening para Pandhawa. Iya, ngono kawan. Nggih. Gatotkaca ngaturke panuwun ya Gatotkaca. Sami-sami mboten dados menapa. Mugi-mugi Kanjeng Pamanugi atut runtut anggenipun mangun bali wisma tuwin bebrayan kalian Kanjeng Bibi Asmarawati. Muga-muga mengkono Gatotkaca. Wis diwengku garwa karo satriya bagus branyak pasemone. Aja lok kelangan lak colong Dewi Asmarawati. Hei! Kutuk, Gatotkaca. Gatotkaca. Bibimu ilang Gatotkaca. Garwaku Dewi Asmarawati ilang. Menyang endi Gatotkaca golek ana Gatotkaca tulung ana aku. Lenggah prayogi paman. Ngaguna aku balekno ora bakal balekke. Aku tresno karo kowe. Kowe kudu dadi bojoku Asmarawati. Aduh. Woi. Wong murup sak tebok dadane Gatotkaca wis apa Prabu Gendra Swarawati. Jaluk Asmarawati gimerdasmu. Wah, mati dening aku. Woi. Padha surak mawurahan manengker gumuruh. Pandhawa kelakon mboyong putri saka Sela Bentar. Kasinggihan mekaten kok Prabu. Mboten badhe nggadhahi niat menapa-menapa kejawi namung ngalap wahyu ingkang kinandhut dening Dewi Asmarawati. Ya, Yai Kresna. Sapa sing dadi jatu kramane? Winengku kadang paduka ing Bumira Tawu pun sedewa. Ya, pun ngakang melu mangayu bagya Yai.
isin ora iso ngrabek Lesmana Mandra Kumara. Mundur menyang Sukalima. Oh. Arsa madangi jagat tumungo-mungo paning sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung Ndara Sedewa kelampan dauk mugi-mugi tansah manggiya katentreman kebagas kewarasan kawilujengan saha kesarasan lan tansah tresna asih ngantos dumugi puputing yuswa ya Semar purnaning gati sura sudira janing kang rat subrasut kaping 8 Darmastuti rahayung sami makarya rahayu ingkang samya pinanggih kula nyuwun pamit matur sembah nuwun ingkang sakalangkung kadang.